Tepuk tangan sik no. Oh, enak. Asli ndi? Kediri. Kediri asli ndi? Nganjuk. Nganjuk iki plat agi sik ngomong peh sik no. Peh. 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 Saweneng lek ketemu padha peh ngene iki. Aku ingin tahu nggih konten sing tentang sawo jajar. Iya. Nonton kan? Iya, nonton. Nonton kan awakmu? Awakmu sing ngedit kok. Pas nonton sawo jajar, aku ngonten sawo jajar iku enek sing ngomen. Enek sing komen ngene. Aku ana cerita Mas ning sawo jajar. Jadi sepedae koncoku iku ilang. Dhek nang wong pinter. Wong pinter iki. Aku gak ero iki wong pintere S2 apa S3 gak ero. Pokoke wong pinter kan. Jare wong pinter iku sepeda iku enek ndek sawo jajar. Ndek omah sing madhep ngulon. Bayangno cah iki. Terus nang sawo jajar sing sakmono mbane iku, omahe jumlahe ono sak juta weweket iku kan, akeh iku. Terus goleki sepeda motor ning parkiran omah ngadep ngulon. Sitok. Enceng kan omahe kan akeh kan. Jarene iku jam 7 isuk sampai isak. Jadi sitok ngono kan. Mungkin awal-awal sungkan ya. Kan awal-awal kan isin kan, deloki ngono kan. Wah, udah ngono kan. Suwe-suwe mungkin kan enggak isin kan, pede kan suwe-suwe dhek nawarne IndiHome iki lho. Saking enggak sungkane, Gus. Sepeda gak ono sapa wis dodolan IndiHome. Penilaian bah. Enak sing lucu, enak sing enggak ya. Duh. Joh.